Waduh.
sajaring ratir enggak jangganiro yen enggak jangganiro dening sang tresna jumena lole blekodhok manyor-manyor Dek Patih. nggih kula ndawuh Kakang pripun Kura pun sami budal. Pun sami budal lumarep wonten wana Krendayana. nggih sampun ampun kuatir Kurawa sedaya sampun budal. Oh nggih syukur yen ngaten syukur. Margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana nggayuh wahyuning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku wong laku prihatin niku kok dadak diawat-awati. Niku jenenge ora laku prihatin lho, Kang. Ponta. Jenengan mboten sangeyel. Manut mawon manut. Lesmana nika bocah sing manja. Sing cajeke ora tau prihatin, mula kudu diawat-awati. Yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu, pun monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Dek Patih. Oh nggih, pun kula tak manut mawon, monggo diawat-awati Kakang Durna. Nggih, nggih. Gumulung mangrempak Kurata kurareka giri Nananggono gawe gelar Wah ladalah lagi wae mlebu ning alas Krendayana mentang kaya Gandewa ngadeg kaya Andha Sejagi dasar kewara nyoto Kartomarmu. Wah keparat jangkar nungkak krama kowe babamu. Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti bakal mung bebutek banyu bening. Wah gedhe sujanamu Sejagi. Ayo minggiro aja ngalang-alangi. Ngerti ya kowe? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anak Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti aku ning kene uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa. Wah, nunggal karep. Mula kowe wae sing sumingkir ngalah. Gelem sumingkiran wis entek budine Setiaki. Babu bawar ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singolena Prapting Lalis Kartomarmu.
Joyo kandhani kok. Wah, oh koto.
Jake kepiye to kae iki? Mundur. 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 Jake kepiye? Kamu celong mloto, celong mloto. Bagian foto-foto. Iya. Muncul, muncul. Ngaji gue. Waduh. Wes, Oriza wes. Ngaji gue, ngaji gue. Ngapa tuh? Untuk apa ya? Cucu man? Cucu? Melek man? Melek? Iya. Anenti? Mika? Kowe mau sing tengen apa sing kiwa? Boyan ngaso seman ora tak rasake. Mengawin maton. Aku yo gel. Gak kaya ngerti aku. Kaya tahu tepung aku. Kaya tahu ngerti. Alah. Nak. Piye Mas? Wah. Opo? Opo? Ngomong sing cetha. Oleh ya Mbak ya. Celeng. Kapoin. Dik Pate, Pripun? golek napa jenengan? Ayo, pisan-pisan to, Kang. Mbok ampun, Dik. Jenengan iku kaya cah cilik. Anek wiro kaya ngono sapa sing ra gelem dadi cah cilik? Pun, sampun jenengan iku sampun. Pun to. Lajeng niki pripun? Kurawa kalah kabeh lho niki. Pun Dik Patih, sampun. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki iki. Ibarate ngene ibarate. Mung rebutan kemiri kodhong. Pun. Mang dawuh kalih Kurawa kon nekuk penjalin nyimpang dalan. Oh nggih, Kurawa. Setyaki ora perlu diayoni, prayogane disingkiri wae nyimpang dalan wae.
Kageng Mahasingasamun ngisep sepining Sukono nenggih putra nata ing Astina satriya ing Saruja binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilaur milar saking praja Manjimana Krendayana amangun tapa Kong Semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datan ati lampah prihatin mila donya mangun tapa kaya datan manteng pangestine krana semu ajrih dhateng kawontenaning kono sekedap-sekedap pun jaluswa sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya dari Durga dawaning panggoda pangrencana anggugah denya tapa dadi gegragapan Sang Raden Lesmana wau. Kanduhan rimang lir leno tanpa kanin yen tan tulus mengko dyah utama lae nganti gawe geger ing kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang tupa ning Wana Krendayana kene. Ora panglingki wayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Woi. Iki ning ngalas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya buta. Nek awake kok wow. Kowe sapa? Bat. Wong kaya ngene malah dipadhake apa wae. Lesmana, nadyan kaya ngene ulun iki widodari. Ulun Betari Durga. Oh alah, Pandya Betari Durga to. Nggih maaf boten ngertos, Je. Yen ngaten bekti kula kunjuk Eyang Betari. Ya tak tampa. Tak tampa Lesmana, banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa ning alas iki? Lesmana, Ger. Eyang Betari. Gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu. Mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mang tulungi Eyang. Lae ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayo kuwi aja sumelang. Ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon. Ning iki ana syarat ning, Ger. Apa sekirane kowe sagul Lesmana? Wonten srananipun, srananipun menika menapa Eyang Betari?
Seranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Baratayuda Jaya Pinangun. Tak gayongke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Biasa go apa ora? Eyang perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun. Waton kula esuk kedunungan wahyu keprabon. Kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat. Sumamu disekseni jagat saisine. Yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning Kahyangan Suralaya tak gayoke wayu ning keprabon. Nggih matur sembah nuwun yang asik banget iki oleh wahyu, aku bakal oleh wahyu. Batu jaya. Pamoring sukma sinukmaya winaya sepi sinimpen tolong ing kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya saning Kahyangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar tejane manter. Nanging eloke kok ora mblereng iki wujude apa? Lan yen pancen kowe kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho kita wis ngerti marang ulun. Nggih. Kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Batu ya. Tak tampa ndadekke bombong ing tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa? Nggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraningrat kulun. Kita Wahyu Cakraningrat? Nggih. Yen ngono apa bener? Kowe kuwi wahyu ning Kanalendran utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada. Badhe ngupadi panitisan kula bat ayo iki sing tak goleki.
jagat tujuh inu. Cakraning rat nganti tak rewangi aku bakal suwaning kayangan. Setya aku mung bakal nyuwun wahyu cakraning rat tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Lesmana. Mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene, kowe manuta. Tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Lesmana. Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika mboten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba asisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagat dipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti bakal ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pukulun bat lae ngantar-antar angedungkur kowe ya kakehan gunom sing tanpa guna cakraning rat yen kowe ora gelem ngomongi putu Lesmana apa kelakon tak rudha paripeksa yen kersa pak duka mekaten monggo yen saged wala tak kelakon tak rudha paripeksa tenan kowe wahyu ya tobat Nama Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga mahasing asamun ngisep-sepining Supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata Raden yo yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muga ngangesti marang apa ingkang kita gayuh kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegongake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ndak gunaning liat kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi kula nedya mapan jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkasipun ulun ya Ger Samba
ora tuna nggonku ninggal kasatriyan perang Garuda. Nglakoni topo ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku topo. Walah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah, iki bakal pinardawa. Bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer. Bakal hanjahing bawana uripe Samba. Dasare aku iki wis kadunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu. Wah, dalah. Bakal kajen. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadungan Wahyu Cakraning Rat. Ulun uwal saka jagatmu ngger Samba. Sang Wahyu. Wah, mati tenan aku. Sang Wahyu. Paduka badhe tindak pundi? Paduka kedang mong kalian Samba Sang Wahyu.
kayune Purwa sejati ilir tandure wosu milir ijo raya raya tak senggoda mantenanya bocah angon eneno rimbing kuwi lurun nyulut nyopenekno
jereping Sang Hyang Arka Gemantosing dalu. Jroning ratri dening wonten kacarita amung Sang Hyang Pertagapati jumedhul saking Brangwedan. Najan kalengan mega lan gunung-gunung parandini bisa merbawani jagat raya. Dupi wis tatasing kamancan diwasaning nawau kawumusa ngancik wanci pathet sanga pinangka dados gegalenganing carita lan ugi pinangka ngurmati jumedhira perpat punakawan catur. Nalika semanten lampahipun Lurah Petruk kantong bolong sawetawis kandhek lenggah wontening cakruk sarwi repen dandang gula semarangan minangkani pamundutan kapireng swantenipun Nyai Krisnawati Wahyu. Yogya Niro Kang para prajurit lemon bisa sami anu lata tu enguni cari sasra bau ing Maespati Heren patih suwanto lalabuan nipun kang kinelong triprakara guna kaya burune kang tenan tepi Dawah Ladrang Dindang Semarang. nuhun nitrah
cengkling gara-gara keprungu dandang gula Semarangan. Suarane sapa, Truk? Mbak Yu Wahyu Krisnawati SSN mijil saka Mbrebah Sleman. Bareng krungu swara dendang Semarang iki mau bareng karo metune bakso. Cocok tengah wengi. Dasare iki isih ana request ngresake klasik. Ya, lanjut tuh, lanjut. Apa? Ayo bacutke dendang Semarang iki mau. Sapa Mbak Wahyu meneh? Wong kabeh wis oleh saweran, sing durung oleh saweran ning Mbak Wahyu. Nano saka ngisor dhisik. Ya. Dari mana datangnya lintang dari sawah Nak yo ganti. Gombal Ambon mana datangnya cinta sayang dari mata turun ke hati. Senengku ki lho, Truk, piye? Dendang Semarang ki digarap cara piye wae jan tetep penek. Sing tok karepake iki mau le celuk cengkok saka ngisor. Saiki nyoba aku tak nyuwun Mbak Wahyu cengkok sing saka dhuwur. Percaya wae karo Mbak Wahyu. Mbak Wahyu ki saka dhuwur ya penak, saka ngisor ya penak. Ngersake saka dhuwur Mbak Wahyu coba. Siapa bisa menggulung suwuk dendang Semarang Bagong lagi jedul. Kaya lagi jedul ki ngopo kuwur aku Truk. Lah piye jan wis apa-apa sarwa gemburunggung wis pokoke kudu sabar piye nang ngene iki suwe-suwe iso ngapokke penanggap ngene iki. Ya wis sing baku awak dhewe wis netepi kewajiban wis ngesahke kepiye. Wis pokoke sesuk ganti ngono bae pokoke. Ayo piye meneh kaya njaluk mundhak ya wis tak caosi njaluk mundhak. Ayo sapa pokoke sabar wong jenenge nyambut gawe kuwi ora mesti. Ya pokoke ya awak dhewe nyuwun kapunten wonten sanipun ingkang mengku gati. Iki mau dendang Semarang ning aku mau ngerti ana kertas putih sing diparingke karo kowe Truk. Ya diwaca. Iki saka panjenengane saking PB Cemplis atas nama Pak Saronto Trek Mas Karjono. Ngersake apa, Truk? Ngersake sinom rujak jeruk karo apa? Oh, ngersake sinom rujak jeruk. Oh ya, siap. Mangka nyawer pira? Tak hitunge dhisik. Wah, di 2 3 4 5 6 7 8 9. Wah, lumayan iki. Pokoke genep ngono wae. 2 4 5 6 tuh.